Kanggo CPR Production. CPR Production. Kanggo Bos Senut. CPR Kanggo siapa? Production. Mas Rio legendaris. Kanggo Bos Senut, kanggo kang lebih gaul. Ya. Uga terhibur karo panca indrane. Asik. Ayo batur. Kanggo Bos Senut. Bos Senut. Bos Senut. Bos Senut. Bos Senut. Bos Senut. Kanggo Bos Senut. Asik. Bos Senut sing Kanggo Bos paling Senut. saya. Bos Senut. Wong lanang Ay, mola Bos Senut saya. usaha Bos Senut luruh sing duit. paling Bos Senut ora Bos wedi Tembelang, angin. Bos Senut ora Tembelang. wedi udan. Bos Senut bekaya masih Aris mati. ki Bos Bos Senut anggo Bos Aris ki Senut. Bos Tembelang. Bos Senut Bos anggo Bos Senut. Bos Senut. Bos Senut. Anggo Bos Senut. Bos Senut. Bos Senut. Sira Bos sing Senut. dadi rapi poro ngepati malah sering ngeleweng demene ning wong sejen ning anak laki isalen. Bos Senut. Anggo Bos Senut. Bos Senut sing Anggo paling kang lebih saya. gaul. Bos Senut sing paling royal. Bos Senut. Anggo Bos Senut. Bos Senut lanjut ya. Anggo Bapak Redin tuan rumah. Asik. Bos Senut. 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 Bos Wong Senut. edan Anggo Cikalong. Bos Senut. Wong edan Cikalong. Wong edan Apa Cikalong. ora wedi Asik. kenang hukum karma. Lawan ning lagi bakal kaniaya. Anggo Bos Senut. Bos Senut. Bos Senut. Apa ora wedi kenang hukum karma yen nglawan ning lagi bakal kaniaya. Wis kesel ndeleng tingkae sira sing dadi rapi poro ngepati malah sering nyeleweng demene ning wong sejen ning anak laki Asik, Bos Senut. salen. Anggo Bos Senut. Anggo Bos Senut. Alhamdulillah matur kesuwun Bos Batur Senut. sedulur.